kandele kulite wong sing manggok nang neraka mlaku awake dhewe 3 dina 3 bengi. Kandele sakmono. Kira-kira umpama awake dhewe mlaku 3 dina 3 bengi teka Mrican, pun kliwat nggih? Pun kliwat Mrican. Teka Tulungagung, umpama kira-kira 3 dina 3 bengi teka Tulungagung, berarti kandele kulite wong ahli neraka niku kene sampai Tulungagung. Kandele kulite dane nek gedebel gitu lagi dikei kulit niki tok wis tersiksa Pak, wis gak penak rasane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, la haula wala quwwata illa billah, amma ba'd. Hadratul kiram Romo Kiai Haji Ahmad Badrul Sholih masuk pesantren Al-Huda Muga Poso Nganjuk, Bapak Haji Kholi minangkani Sohibul Bed utawi ingkang kagungan kersa acara wonten dalu menika panjenenganipun Pak Mudi sedaya para piyantun enggal kafadir ingkang sedaya muga kabeh dimulyake karo Allah Subhanahu wa taala. Monggo saderengipun sareng-sareng kita puji syukur datang Allah kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Mugi kanthi nikmat ingkang sampun kula panjenengan peroleh, ingkang sampun kula panjenengan dapatkan kanthi hamdalah menika nikmat ingkang sampun kula panjenengan tampi, muga tansah dipun tambah dening ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Kaping kalih sholawat salam mugi tansah kunjuk panjenenganipun Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pun niki kedap mawon. Pun bismillahirrahmanirrahim. Niku masalah mauludan sing terakhir niki tentang neraka. Niki kalimat sing terakhir tentang neraka. Rawa cerita sapa Muslimun Imam Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala. Imam Muslim cerita sangka Abi Hurairah, panjenengane Abi Hurairah dawuh, kala terus dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki jenengan nek nampa aja karo akal, nek nampa karo akal mboten masuk. Lah wong ngene dawuhe dorsul kafiri utawi gusine wong kafir. Ngerti gusi Pak nggih? Gusi niku gusi sing di ade untu niki jenenge gusi. Utawi gusine wong kafir. Ketika wong kafir mangguk nang neraka, besok duwe gusi kajabali Uhudin, iku kaya gunung Uhud. Jenengan bayangke lah iya gusine tok ae gedine sak gunung Uhud, ndahne ya cangkeme, ndahne ya untune, ndahne ya sirahe, ndahne ya mripate, ndahne ya kupinge, ndahne ya irunge lan sak pinunggalane. Gusine wong kafir sing manggok nang neraka, gusine kaya gunung Uhud. Lah ini diterusne kalau ngoten to Pak. Lho gusine sak gunung Uhud, terus untune sak pira? Nek wis ro untune sak pira terus cangkeme sak pira? Nek cangkeme sak pira lak sirahe sak pira? Lho gadi banget to. Pun wa ghaddu jildi kandele kulite wong sing manggon nang neraka iku masiratu salah sati ayamin pelakon telung dina. Kandele kulite wong sing manggon nang neraka mlaku awake dhewe 3 dina 3 bengi. Kandele sakmono. Kira-kira umpama awake dhewe mlaku 3 dina 3 bengi teka Mrican, pun kliwat nggih? Pun kliwat Mrican. Teka Tulungagung, umpama kira-kira 3 dina 3 bengi teka Tulungagung, berarti kandele
kandele kulite wong ahli neraka niku kene sampai Tulungagung. Kandele kulite. Dane nek gedebel. Gitu, lagi dikei kulit niki tok wis tersiksa, Pak. Wis gak penak rasane. Ora rasa disisa apa-apa mawon lho. Dikei gusi sing sakmono gedine, dikei kulit sing sakmono kandele, niku wis gak iso napa niku wis rasane wis ora enak. Gitu, wis padha karo disiksa. Nggih, muga-muga kanthi barokah kedhik niki awake dhewe karo Gusti Allah diparingi tetepipun iman, tetepipun Islam, akhirnya kula panjenengan saged meringati peringatan Maulud Kanjeng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing akhire kula panjenengan pinaringan syafaatipun. Amin ya rabbal. Mekaten ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.